Sanggeni kuwi bocah sing tunggal kewarisan aku ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Yo. Mula isaku ngaturke bekti ya mung kaya ngene iki, Pakde. Wah, nek ngono kuwi nyalahi kodrat. Lho, nyalahi kodrat piye? Pandhawa kuwi iso ngukup negara Ngastina lamun to wis kelakon perang gedhe Bratayuda. Yen to Pandhawa unggul ning pabaratan, tartentu Pandhawa bakal ngukup negara Ngastina. Pancen perang Bratayuda ki delong kasus wis arep kelakon. Perang Bratayuda ki delong kasus arep lekas. Kakang Antasena, piye ne? Cepake sajene. Das kebu to? Heeh. Oh iya. Piye, Dik? Piye, Pak De Baladewa? Piye Antasena? Kengko rubuhan lho sewengi. Lho, rubuhan piye? Perang Bratayuda, Kurawa karo lancur-lancur Pandhawa. Woi ya. Woi. Walik Ngayojan.
Ya enek wis gawe mie. Marai keselak-selak bumbune. Palo. Madeg wonten sak madyaning minggato marai keselak ngerti ta. Madyaning Tegal Kuru Mandala. Napa to Kakang Antasena ki? Wah. Anenggih risang Begawan Anoman ya risang senggoning Kendali Sada ingkang den lemaken dening sangjaning para putra lancur-lancur Pandhawa tan kantun senopatine negari Dwaraka anenggih risang Raden Harya Setyaki ing kono tuhu pinuju sampun lenggah Sang Raden Wisanggeni kocapa risang senggana arep landang dumateng praptani ronggeng putra ingkang dereng kawedharing lisan. Biasane nek lemangan rata-watawa iku keselak mangkoke terus ya. Astagfirullah. Mawara mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit kang nagara kangsa tata kadya putula war pansriting turangka hesti rekata ingkang dwaja Dojo lelayu sabit Siwa Senggana iya Angger Wisanggeni iya wa nuwun sewu kula menika jan-janipun bingung lho Ngger bingung sebabe apa wa iki bingung awit kula nuwun sewu kula dipun kanthi wonten madyaning Tegal Kuru Mandala mriki kalian para lancur-lancur Pandhawa kula niki bingung janjane niki niate ajeng badhe sami nindakaken menapa tuwin badhe nglampahi menapa wonten Praja Negari Ngastina. Siwa wonten dawuh nggih. Yektine nggonku kelawan kadang-kadangku ya para lancur-lancur Pandhawa sisandene aku nganti kelawan Siwa Anoman apa dene paman Setyaki
ing garba ruci tak kanthi tak larapake ning Kurumandala kene iki jatine nggonku mandhegani nggone para lancur-lancur Pandhawa motah. Ya kuwi aku ingkang minangka duta, aku ngrumangsani yen aku duweni tanggung jawab karo Kanjeng Eyang Pandhu. Lho, tanggung jawab liripun kados pundi? Ya tanggung jawab merga nalika semana duk kunane Eyang Pandhu masrahake praja negara Ngastina ana ngersane Eyang Dastarastra. Kuwi rak mung sawetara. Yen to para bapak-bapakku, pakde-pakdeku, paklik-paklikku Pandhawa wis padha ndungkap dewasa, praja negara Ngastina didhawuhke dening Eyang Pandhu supayane dibalekke ana ing panguwasane para Pandhawa. Ning Kurawa kok ndak ibaratke bebasane wong sing ngemut gula krasa legi tumuli moh nglepeh. Beda karo wong sing ngemut woh maoni. Iya ta Kakang Antasena? Ha iya. Ngopo kok muring-muring? Kakang Antareja iki gawe mie. Manggel tenan aku. Ngerti kene iki ngelih malah gawe mie mongko bumbune marake keselak-selak. Ayo sing sabar to Kakang. Ha iya. Lah mula iki gandeng Kurawa cukeng sartane adreng ngukuhi negara Ngastina ora gelem balik ana panguwasane para Pandhawa. Wektu dina iki bakal tak gecap, tak wiwiti perang gedhe Bratayuda wa Siwa Mayangkara. Sikra tetel kayuh angkasa sira risang Ramandaya pate. Wilah. Nuwun sewu, Anggir Wisanggeni piye wa? Menawi jenengan tika Anggir Wisanggeni mriku badhe miwiti perang ageng Bratayuda menapa jeneng menika ing sak mangke badhe damel geger, pancen tak angkah, pancen tak niati geger. Nuwun sewu lho nggih. Perang ageng Bratayuda menika ingkang nglampahi menika mboten namung lancur-lancur Pandhawa nanging utaminipun para Pandhawa. Wis ben tak ganti. Prosedure tak ganti. Iya ta Kang Antasena? Heeh. Lho nanging nuwun sewu. Kondanging jagat nyebataken bilih Raden Wisanggeni kaliyan Raden Antasena menika mboten dipun keparengaken tumut perang ageng Bratayuda. Aku arep melu. Malah aku sing miwiti. Lho nuwun sewu menika mboten saged mekaten. Ora iso ya wis ora apa-apa. Ngono. Sampeyan tak kanthi ning kene iki wa, sampeyan iki minangka wong tuwa, sampeyan iki sing paling digdaya ning kene. Kudune sampeyan iki iso ngemong sartane iso sak biyantu karo lancur-lancur Pandhawa. Ora ya ngono to Kakang Gatotkaca. Iya, Dimas Wisanggeni. Kakang Antareja ya ngono to. Lambu, lho tak antemi lho kowe. Iya, pancen bener ngono. Wisanggeni ngono. Paman Setyaki ngono to? Anggir Wisanggeni. Lakar kalesan katen. Kakang Antasena ngono to? Ha iya. Lah mula kang saka kuwi sampean iki kudune ning kene iki kudu tansah sak biyantu marang batre-pote para lancur-lancur Pandhawa nggone kepengin ngaturake ya kuwi wujude bekti asung bekti marang wong atuhaku ya para Pandhawa. Sampean iki minangka kadang werdane para Pandhawa, sampean kuwi minangka kadang tunggal bayune Pakde Bratasena. Sampean iki tak jaluk supayane nyengkuyung nggone para lancur-lancur Pandhawa iki padha arep njaluk bali negara Ngastina merga Wisanggeni ingkang minangka duta saka Eyang Pandhu Dewayana. Jagat pangestu ngara pripun Anggir Gatotkaca? Lagi kula nggih manut mawon wo. Anggir Antareja kados pundi? Kula nggih nderek mawon kok. Walah nek ngaten iki pripun terusan? Ora sah kepiye-kepiye, ora sah pripun-pripun. Bakune wektu dina iki maju bareng. Ditandangi bareng. Kurawa nek padha cukeng sartane adreng. Aja ngasih ing mengkone. Ya kuwi Kurawa padha ora gelem balekke kelawan negara Ngastina ana panguwasane para lancur-lancur Pandhawa sing mengko bakal dikinarya mukti pepundhenku para Pandhawa. Ngono ya, Wa. Ora sawalang ati, De. Nek sampean kirane wedi ora usah maju, ora usah nandangi Kurawa, ben anak-anak Pandhawa wae sing maju. Loh, nanging nyatanipun kula mriki ora usah kokean bebangal. Malah ana ceritane kethek ditengkleng mengko. Loh, nanging ora nanging-nanging. Piye?
Waduh, kula menika wah pripun nggih? Menika janjanipun nglangkungi dhumateng panguwasipun Gusti karo jagat. Menika ndhisiki dhateng kodrat. Ndhisiki ya ben ora apa-apa. Wong nek telat malah sok marake gelo. Ayo to? Iya to Kakang Antasena? Heeh. Wis telat nggawa sak tampah mbuh panganan saka ngendi? Suguhane tamu undangan digawa munggah. Dipangan dhewe. Ya ngono kuwi lho nek wong ora udut ki repote ngono kuwi. Ha iya. Ning tak kon ajar udut kok ngeyeli ra jamak-jamak. Aduh ora. Sesek ya ben mengkari diuap. Padake wong penyakiten kok tok gampangke lho. Nek aku ki gampang kok Kang. Cah Dejaya padake. Iya. Wis ngono wae ya apa? Bakune awake dhewe wektu dina iki maju bareng njaluk bali ngrebut negara Ngastina saka panguwasane para Sata Kurawa. Mangkah anggro sesumpar mawa lindhu bumi gonceng gumaludha gontor gatok. Dereng ngantos paripun sampe mbal wacana. Kasaru pelajari penata ing Mandura, Sang Prabu Baladewa merbeki sanggaring para lancur Pandhawa wonten ing Tegal Kurumandala. Waduh, padha ning kene to iki. Duwe naris swaraning Kresna kang langkung tresnane marang Cak Panon. Menika sinuwun Mandura Kakang Anoman iya. Pakde Baladewa, Pakde Baladewa. Ngaturke bekti Pakde. Wisanggeni tak tampa. Wa Prabu Mandura kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Gatotkaca iki. Iya. Tak tampa pangestuku tampanana sampun kula pundi. Wa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wa Antarjaya tak tampa. Lho Pakde Baladewa kok nang kene. Antasena iki. Heeh, Dik. Lho. Kakang Anoman wonten dawuh sinuwun. Ora iki kok padha ngumpul ning kene iki ana wigati apa? Nggih. Nuruti dhateng pamothaipun angger wisanggeni ingkang adreng kepengin nyuwun wangsul negari Ngastina. Lho. Wisanggeni adreng kepengin jaluk bali negara Ngastina? Inggih sinuwun. Lho, sababe apa wisanggeni? Aku ki mung kepengin ngaturake dana bekti ana ngersane para Pandhawa. Merga wisanggeni kuwi bocah sing tunggal kewarisan, aku ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Yo. Mula isaku ngaturke bekti ya mung kaya ngene iki, Pakde. Wah, nek ngono ki nyalahi kodrat. Lho, nyalahi kodrat piye? Pandhawa kuwi iso ngukup negara Ngastina lamun to wis kelakon perang gedhe Bratayuda. Yen to Pandhawa unggul ning pabaratan, tartentu Pandhawa bakal ngukup negara Ngastina. Pancen perang Bratayuda ki delong kasus wis arep kelakon. Perang Bratayuda ki delong kasus arep lekas. Kakang Antasena, piye ni? Cepake sajene. Das kebu to? Heeh. Oh iya. Piye, Dik? Piye, Pakde Baladewa? Piye Antasena? Kengko rubuhan lho sewengi. Lho, rubuhan piye?
perang Bratayuda Kurawa karo lancur-lancur Pandhawa diwiwiti. Lho, Kusik, Antasena Kusik, piye, Dik? Aku tak omong karo kowe. Aku tak omong karo Wisanggeni. Ya, arep omong apa? Arep ngendika apa? Arep ngendika apa, Dik? Ben dibudak midhangetake sing kabeh ingkang padha nglumpuk ning kene. Mangerti yo. Lagi wae aku ki mudhun saka kedaton negara Ngastina. Lho. Mudhun? Iya, iya. Lho sebabe merga nang kono negara Ngastina kuwi ana pendhita anyar sing jenenge Mandra Lukita saka Pertapan. Mbuh ngendi mau? Jalan Kaliurang apa ya, Dik? Dudu. Wah. Anu Sunagakure. Lah ya kuwi Antasena. Wah, gawe wirang asmane Prabu Baladewa. Ning atase Begawan Mandra Lukita karep murungake perang gedhe Bratayuda, mongko ora ana sambung rapete apa-apa antarane Pandhawa lan Kurawa. Lah iya, maku ya wis ketemu. Kowe wis ketemu Antasena? Wis. Wisanggeni kae mau sing padu karo Begawan Mandra Lukita. Ya to, Ni? Heeh, Kakang. Malah dadi pasulayan mergo aku adreng arep njaluk bali negara Ngastina nanging aku kan wis ngaturke nawala nang ngersane Yang Pati Sengkuni ning ora ditekanke ora diaturke nang ngersane Siwa Duryudana. Dumadakan runtik atiku wae. Aku nantang ning jero kono, ning jero kedaton kono aku nantang. Wong Ngastina iki padha blereng karo kadonyan, sok nek mati arep dadi batang krubung bangsaning kewan ngono apa piye? Kowe muni ngono kuwi Wisanggeni? Iya. Seksine kae. Sing delogak-delogok kae. Ya ora ngono to ni ngene-ngene kok. Seksine malaikat kae. Wah, lah nek ngono lakonmu padha karo aku Wisanggeni. Lho, padha lire piye? Ora beda. Ndagel, ayo ndagel. Ora sosok ndagel to, sampean ki ora semu nek ndagel. Begawan Mandra Lukita ki arep mateni karo Yayi Prabu Ndrawati. Lho. Siwa Ndrawati arep disirnake. Iya. Dasare apa kok Begawan Mandra Lukita wani nantang kaya mangkono? Ya mergo Begawan Mandra Lukita kuwi nganggep yen to Yayi Prabu Ndrawati kuwi dadi retu tumrap Pandhawa antarane Pandhawa lan Kurawa sing tansah benthik-benthike antarane Yayi Prabu Duryudana lan Yayi Prabu Darmakusuma. Wah, lah nek ngono pancen iblis sing jeneng Begawan Mandraguna, Mandra Lukita kae. Ya wis nek ngono, Dik. Lilanana lancur-lancur Pandhawa wektu dina iki budal ngundurke Mandra Lukita. Ya wis, penakno lungguhmu, penakno nggonmu nyambut gawe. Aku tak bali tak sowan ning Prajanegara Ndrawati perkara iki tak aturne Yayi Prabu Kresna Wisanggeni. Saya cetha ta, Pak? Saya cetha eleke Kurawa ki ning kono kuwi lho. Wah, inggih. Eleke Kurawa ki lagi tepung karo salah sawijining menungsa, menus. Terus langsung dipercaya kaya mangkono kuwi tak ndadekake ora prayoga sak kabeh-kabehane to. Wis ora usah kesuweni. Ayo wa Senggana. Gek diwiwiti perang gedhe Bratayuda. Ayo tak Andi, monggo kula dherekaken angger Wisanggeni.
Ha. Ya Allah. Wes. Wah, tambul iki. Wah. Dongeng entek-entek Sita mungkal atenana Temungkul apa dosane Mungkuli mring sesama Aja tindak kuat Lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan Kaya neng hutan lindung ketemu munyuk mentang kalang kaya wong sapa kowe ngaku kowe bangsane munyuk biasa apa bangsane simpanse apa bangsane tapir kowe nek tapir kok irungmu depes apa bangsane orangutan kowe, ngaku nek pancen iso omong, nyatane tak sawang agi teko le mandeng terus mere. Idune ngecroti mripatku. Astagfirullah. Ngaku kowe, sapa kowe? Nek iso omong ngomong. Ngaku kowe. Ngaku nek ora kaku ya dikakok-kakokke. Astagfirullah. Enak kuwi. Takon karo aku. Wah, iso omong. Iso wae. Wah. Elok. Apik iki? Kethek iso omong yo melu aku ayo. Goneng sirkus. Sapa ngaku Mas? Ngaku kowe. Tak sawang saka pakulitanmu. Kowe wis tuwek banget kowe koyoke. Ayo. Kok niroke? Aku niroke kowe. Takon karo aku. Iya. Apa takon karo balamu? Takon karo aku tak balik takon karo kowe. Lho piye? Takon karo kowe. Takon karo aku? Iya. Ditakoni urung semaur. Mah genti takon. Lumrahe wong ketemu ning dalan takon genti takon. Oke. Ya, nek pancen kowe kuwis karo aku. Ngaku kowe sapa? Karna Lele aku. Karna Lele, candrike Sang Begawan Mandra Lukita ya Sang Begawan Sudikaryana. Kowe cantrike Begawan Mandra Lukita. Ha iya. Sapa kowe, Sapa? Memper kowe wong goblok urung ngerti karo aku. Lho, goblok kowe goblok tenan apa ora? Heeh. Karna Lele kowe. Heeh.
takon marang aku iki gembong mangliawang ya Anoman ya Senggana. Astagfirullah. Ngopo kok ngucap jenengmu kok Saru to? Saru piye? Apa ya mau? Bambang Senggana. Hoi. Ya ini wis ngejak. Alah piye? Ya aku iki Anoman jagoning dewa nalikane nderekke Sri Rama. Udus. Haha. Menungso ratatanan. Aku munyuk dudu menungso. Oh, munyuk ratatanan. Karna lele perlu apa methuke aku. Kowe sing perlu apa methuke karo aku. Aku nderekke pepundhenku yo sing dadi sesembahanku. Sapa sesembahanmu? Prabu Baladewa kae mau. Udu. Ya kuwi Angger Wisanggeni. Oh, bayi wingi sore. Ora ndek tata krama munggah setinggil Binaturata kedaton negara Ngastina kok. Dlajikan. Lah kowe iki apa ora dlajikan? Ya ajane. Kowe pekok apa? Ken biyen. Lho. Ngopo nek aku pekok kok terus kowe ngopo? Bangga. Kowe pekok kowe bangga. Wo lah menungso ora tatanan. Ora usah kokean bebangal. Man, ayo. Aku ngerti kowe sak balamu kae padha arep njaluk bali negara Ngastina. Ora iso, ora kelakon. Waton urung gumlundung janggane karna lele urung bakal kelakon. Bocah, werit ae. Mboyong negara Ngastina, Pandhawa mapan ning niku ora iso. Sertifikat sik tanda tangane rapet. Apa kelakon kowe nampani dayane Anoman? Kene tak tampanane, nek ora ya weh nokono kapan-kapane tak jupuke. Ndagel. Ayo. Wah, menungso ora tatanan. Lena pangendamu. Lho, kudune aku. Wah iya, heeh. Lena pangendamu tebak dadamu ning marganing matimu. Kowe genti sing mati. Mati dening aku. Mati juga dening aku kowe. Anoman. Pekok kok bangga prestasi ya pekok. Oh toh, wong pekok ini ngedram tiba keri. Hai, wah. Karna lele. Sendal. Ngono emah penak ya. Awas kowe. As. Karna lele. Padake. Ayo gundulmu atos. Ayo sambat sebut nyaruara kowe. Nah, munya,
arep piye kowe saiki? Wis ora iso nglawat. Candhak. Bentos ke lemah. Sabato. Hot. Ha! Truna lele, karna lele. Kendange keri prapatan. Karna lele wis kalah barang. Bangga aku pekok bangga. Kurang dawa iki. Gapite kapik. Hot. Sandrak ndasmu dening karna lele. Hot. Aduh, karna lele kalah. Hot. Wah! Waduh. Karna lele. Wah. Asem iki. Ayo, ayo. Panggah meneng ae lho iki. Wah. Ngantemo sak kayangmu nek nganti iso gawe babak kulite anu. Alah cangkeman kowe. Ha. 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 Hut hut. Ha ha. Hut hut. Ha. Ha. Oh ha. Weh. Ha. Ngapa lho? Isora. Wah, boha. Hut. Ha! Wah. Kawon, Mas. Piye? Kawon. Sing cetha, engko ndak krungune menang. Kawon. Hut. Hut, candhak wae ya. Hut. Ha. Piye iki kalah meneh iki. Hut. Wah, hut. Wah, wah. Wah.
Ben ketira nek ndi gelang. Ameng titanium pamer-pamerke. Hat. Ayo, woi. Wis arep tak tampani, brek ngono lho wisan ki. Suwen kok kowe. Hot. Kegeden iki. Hot. Ha. Hot, hot. Ha. Yo, hat woi. Ah iya. Ho, ha, hat. Ha. Yo. Aduh, ayo. Wah. Hot. As. Oh. Lho ndi mau? Lho, lha iki. Oh, Woi. Aduh, weh. Wah. Oh, sikilmu kok badhek to, Man? Astagfirullah. Gaman. Wah, urung dijupuk kamane ya. Woi, arep ngapa woi? Bos. Wah. Gugu karepe dhewe. Karena lele. Aske, lho. Hot. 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 Oh. Karena lele. Aku iso tangi nek ku. Masa suwun. Lho. Wei. Man. Setan lho, Man. Oh, setan lho, Man. Man, aja mbok jaluk, Man. Man. Terus karena lele kok nyekel apa nek kok ngono iki? Nyekel lingkung ming dicak-icak karo kanca-kanca e. Ampret e.
Hoi. Hat. Ah! Rumangsaku Cantri Begawan Mandra Sawa Mandra Lukita Cantri Begawan Mandra Lukita rumangsaku pekok kabeh. Ha iya. Pendhita kowe pekok masa aku ora melu pekok. Tahu wayangan. Kowe kuwi tahu. Ya gak kudu ngantuk kabeh. Kudungan sarung. Nggone adem. Wah, aku meng penonton jane. Adik ngomong tawayangan, yo ben keren lah. Kowe muni piye? Aku ngomong mubengi panggung. Pas sepi-sepine ae. Bawa kutut manggung enek selane. Aku ngubengi panggung. Yo gone nom-nom, pekok-pekok padha aku. Wadyabala. Saka Pertapan Sunagagure. Yo. Kowe ora minggat sawur pasir raimu. Asem murang tata. Ha! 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 Hot! Ha! Wah. Kok mleding ngopo? Ah! Wah. Ayo liyane, sabrangan liyane ayo. Arama Gones Aryari Sangkanan Joyo Rama Iblis lanat sekaring bawana langgeng. Ora ngerti apa piye. Karo aku markaban. Bananda pecah, bawalah ke markaban. Iblis lansur-lansur Pandhawa kon tekan kene. Masaku ora enek sing iso ngalahke karo markaban. Wah!
Oh. Ah. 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 Wah. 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 Hei. Wah. Ah. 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 Hei. Ah. Oh. Ah. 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 Walik ngayojan Ya, wah. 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 Lampu-lampune. Tak sungut ora kelip-kelip aja takon dosa. Wah. Wah. Wah, aduh. Wah. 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 Wah, dong gleleng kabeh kowe ya. Wah, aduh. Wah. Tak cis kowe. Wah, wah. Wah, aduh. Wah. Dantine. Weh. Ya. Uye. Rada angel iki. Padake Antasena ora iso ngepuk mundur Kurawa. Bagiane mak cilik, bagiane Siwanoman, bagiane Kakang Gatotkaca, bagiane Kakang Antareja sing candrik-candrike Mandra Lukita, aku sing lokal-lokalan wae. Ya. Ayo amuk Suramrata, Jayamrata. Janji negara Ngastina ora mbok ulungake aja takon dosa di Pakdhe Duryudana. Aku saguh wong sak Ngastina tak cis kabeh mati, aku ora tanggungan. Men. Salahe sapa ora masrahke negara Ngastina padhiakake. Pokoke dikira Antasena ki wedi ngono apa piye karo Kurawa, karo wong Ngastina ayo. Do tekano kene, sisan gerangane sing jenenge Begawan Mandra tekano kene, tutukane ndiasmu.
pandita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone susuh angin ngendi nggone oh lah keparat menungsa ratatanan lah kok teka dadi Kurawa padha nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung padha ora ana ingkang pangga mulya ora ana siji wae sing isa ngundurke ora ana siji wae sing isa dikalahke Patih Singaludra wonten dawuh peneban kira-kira kowe arep maju apa ora oh mpun awak kula niki kesel lho ora kena ngono temandang karya ki sing penting niate ha nek niat kula menika pancen wah kula pengen nglabuhi negari Ngastina Pramban nanging kula ngrumaosi menawi sak kendhakan iki kula mboten saged lho banjur kepiye yen to kaya mangkene iki oh lha nggih mpun mundur kemawon lah aku iki pendhita nanging awatak satriya ora bakal mundur saka ngguntur mendha saka pangrerempok ya anak-anak Pandhawa kowe ketaman dayaku ora malih wujudmu dadi wujud reca aja takon dosa mareta ora ana sing bakal isa nglawat lawan dayane Begawan Mandra Lukita pun muni gamelane kayata dene menungsa ingkang nedya lumampah najan to namung wujud maruta wujud angin cayaning Sang Begawan Mandra Lukita nanging menawi ngener janggane manungsa akibatira damel sengsara nggih gesang teng alam Madyapada nalika semanten dayaning Sang Begawan Mandra Lukita ngener jangganing Sangya para putra Pandhawa salah kedaden dados wujud reca
putra lamun kawekasan ya kami sanggeni maya Wisnu Pratenta wis sanggeni maya Wisnu Pratenta oh kepiye Kakang Antasena kok peplayon ning ngopo wah kacau nih kacau ki apa rusak kanane lho lire rusak kepiye Kang ketiwasan piye walah jebul begawan Mandra Lukita Digdaya ha iya aku ya reti kok Kang iya aku reti nek wong kae digdaya mula to aku gah ngadepi aku trima ngedoh trima ndelik walah ha terus piye ki awake dhewe nek kaya ngene iki lho kepiye kae sawangen para lancur-lancur Pandhawa Kakang Gatotkaca Kakang Antareja Siwa Anoman dadi wujud reca kaya ngono kae ni piye ni walah edan Kakyatri sang kapirang urinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana oh Kakang Antasena piye ni aja walangati lho walangati piye kowe amblesa bumi terus amblesa bumi jaganen kanane reca-reca kae lho la ning nggone mencar lho kowe kan canggih piye to ni kae lho nganggo apa mripatmu nek wis ning jeron bumi rak ngerti sak kabeh to Kang oh ya ha iya wis ngalah-ngalahi mobil Tesla ya aku kuwi lah iya wong modern kok. Iya. Heeh, aku takon jaga kanan reca. Iya. Lah terus kowe aku tak lunga. Lho bajigur nek ngono kowe iki. Caca apa kowe iki? Oh, tenan kok, ora tak nehke tenan kok. Tak obong kok. Ya ora kejem-kejem tenan to. Kowe iki elinga to, ngopeni wong semene mbane iki angel. Angel, mula aku ngerti rasane. Nek pengen diopeni iki mbok ya tulung to. Ngopo? Oh, kowe kok mikirmu ngono terus sapa guru kuwi to wawasanmu kene? Mbok aku ki mbok, Kang. Terus kowe arep lunga nendi? Aku tak sowan ana ngersaning Sang Mahardi Kengrat. Oh, kowe arep sowan ana ngersani Sang Hyang Asiprana. Heeh. Oh ya wis. Aku rumangsaku ora adil kanane kaya ngene iki. Pandhawa ki kecilik rumahsaku kok dipiloro wae digawe keloro-loro atine lupute Pandhawa ya lancur-lancur Pandhawa sing digawe loro atine wis penake ya Kang ya tak tunggune kanan reca-reca kae ni ya aku tak pamit tak munggah ning kayangan Ngondarantir Bawana ya Kang ya hati-hati pokoke demit lho ya ini iki tenan pengen tenan asli Wela. Wis anggeni lunga terus aku kon ngopo iki? Oh iya. Tak nunggu reca. Mbok menawa bobol boro teng kanan ya, reca-reca sing kedadian saka lancur-lancur Pandhawa karo Siwanoman karo Mak Cilik Setyaka tak tunggonane ben aja nganti ana sing ngrusak, aja nganti rusak, aja nganti kodanan.